boy sanem. Kita harus jaga jarak. Oh, jaga jarak. Jaga jarak. Harus mentaati protokol kesehatan ya toh. Dadi aku ora entuk nyedak ngono. Ora entuk nyedak dhisik. Wis pokoke dhewe pokoke dodoan dhisik. Nggih ngaturaken wilujeng siang kagem Bapak sawu Ibu ingkang nurmatan. Wilujeng lelenggan kandhisike Jawa sinambi midhangetaken kula sak kadang Ersa Musik. Ersa Musik ingkang mijil saking ladan. Salam, salam toh kuning Karang Pandan. Menika sowan wonten laladan Ganoman diajeng. Ganoman nggih Mas. Ya. Ngaturaken kagem kedua mempelai nggih Mas. Mm-hmm. Pasangan yang sangat serasi, moga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah Allahumma amin. Amin. Derek tetembangan menika lajeng e wala dum-dum wektu. Yeah. Ya toh. Mergo iku nek bar kaya ndang kon bar nyang Pak Triyono kok. Iya iya Mas. Ning awak dhewe ya kudu konsekuen karo tanggung jawab ya awake dhewe. Tanggung jawab. Dadi ra ketang siji-siji tetep diratani. Pelok patet 6. Pelok patet 6. Mana Kenji tepung wongka Mbak cantik monggo pinarak Mbak boom ya langgu masker kok oh deh monggo Mas Kompong Susalamun den la lekno ya karo jalan-jalan jalan-jalan ning ya tetep dhewe-dhewe lho Mas dhewe karmu ra karmu monggo ya udu bojo kuwi arep ngopo jaga jarak tur ya udu mukrim nang Dharmaneka dasumanding lanjut diajeng senadyan to mung sedelo nambani kangene ngati kalau jengakan wonten langgam menapa diajeng sewindu Mas sewindu wolong tahun menggal